Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung kembali dengan channel YouTube Mbah Bu Official. Apa kabar sahabat semua? Mudah-mudahan tetap sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Serta mudah-mudahan diberi rezeki yang lancar, urusannya dipermudah dan diberi keberkahan dalam hidupnya. Pada kesempatan kali ini kita akan mendengarkan kajian keagamaan yang akan disampaikan oleh beliau, yaitu Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur, pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat Paciran Lamongan. Namun sebelum lanjut ke pengajiannya, bagi sahabat yang baru bergabung atau baru menemukan channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya agar sahabat tidak ketinggalan informasi terupdate dari channel ini. Oke, langsung saja kita dengarkan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza qara'tumul hamda faqra'u bismillahirrahmanirrahim. Innaha ummul Qur'an wa ummul kitab wassam'ul mathani wa bismillahirrahmanirrahim ihda ayatiha. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, idza qara'tum, nalikane maca sapa sira kabeh, maca-maca alhamdulillah ing surat alhamdulillah, ya surat Fatihah. Nalikane sampeyan kabeh maca Fatihah, faqra'u, mongko maca sapa sira kabeh, maca ing bismillahirrahmanirrahim. Aja lali nalikane sampeyan kabeh maca Fatihah, kudu dibuka kelawan maca bismillahirrahmanirrahim. Soale apa? Innaha, sak temene Fatihah, sak temene alhamda, iku ummul Qur'an, ibuning Quran, ya pusating Quran. Wa ummul kitab, lan pusating pira-pira kitab, ya ibuning kitab. Soale surat Fatihah iku pusating Al-Qur'an lan pusate sekabehing kitab-kitabing Allah. Wassam'ul masani, lan pitung ayat kang den bolan baleni. Surat Fatihah yaiku pitung ayat sing dibolan baleni. Wa bismillahirrahmanirrahim, utawi bismillahirrahmanirrahim iku ihda ayatiha, salah sijine pira-pira ayating hamdu, ya ayating Fatihah. Surat Fatihah iku ana pitung ayat sing model susunane dibolan baleni. Kata-katane kan kaya dibolan baleni. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina, kan dibolan baleni.
Lan bismillahirrahmanirrahim iku salah satu daripada ayat-ayat Fatihah sing jumlahe ana 7. Nanti miturut dawuh Kanjeng Nabi iki jelas nalikane sampean maca Fatihah sampean aja lali yaiku Fatihah kudu dibuka kelawan maca bismillahirrahmanirrahim. Soalnya apa? Surat Fatihah iku ana 7 ayat. Di antara satu daripada 7 ayat yaitu bismillahirrahmanirrahim. Surat Fatihah iku singkatan daripada Al-Qur'an lan singkatan daripada semua kitab-kitab. Dadi kitab sak jagat itu disingkat dadi 4, dadi Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kitab 4 disingkat dadi Al-Qur'an. Al-Qur'an disingkat dadi surat Yasin. Surat Yasin disingkat dadi Fatihah. Fatihah disingkat dadi bismillahirrahmanirrahim. Dadi nek ana wong maca Fatihah nek miturut hadis iki kok gak maca bismillahirrahmanirrahim, berarti Fatihahe durung cukup. Soale bismillahirrahmanirrahim adalah salah satu daripada 7 ayat yang ada di dalam surat Fatihah. Wa an Sofwan lan saka Sofwan ibnu Sulaim kala ngendika Sofwan bin Sulaim, al jinnu yastamiluna mata al insi. Al jinnu tai jin setan iku yastamiluna padha nggunakaken sapa jin mata al insi ing bondo donyaning menungso. Wasia bihim lan pakaiane mata al insi wasia bahum lan pakaiane insi. Dadi setan-setan niku sok kadang-kadang usil bondone donyane menungso selalu digawe dolanan, semeruga pakaiane menungso selalu dienggo. Faman utai sopane wa akhara iku nganggo man mingkum setengah saking sira kabeh sauban ing pakaian. Sebab iku sampeyan kabeh nalikane nganggo pakaian awadha utawa nyopot sapa mandu ing sauban utawa sampeyan nyopot pakaian aja lali falyakul mongko becik ngucap man ing bismillahirrahmanirrahim. Nek sampeyan kabeh nganggo pakaian apa wae, mulai teko sandal sampai ketu, nyopot pakaian mulai sandal sampai ketu, celonone khususnya katoke, ojo lali sampeyan ngucap bismillahirrahmanirrahim. Soalnya apa? Fa inna ismallah, sak temening asmaning Allah ya bismillahirrahmanirrahim. Tabiun iku bisa nyegah marang jin setan mau. Konek sampean nganggo pakaian dadakan maca bismillahirrahmanirrahim, berarti setan-setan gak melok nganggo pakaian. Tapi nek sampean nganggo pakaian gak maca bismillahirrahmanirrahim, berarti setan melok kemulan nek jero pakaian sampean. Ayo rata-rata sampean nganggo pakaian maca bismillah apa gak? Oh gak, ada gak ngaku. Ya melok nok kono setane, nek wedok setan lanang metangkrong. Wedok setan lanang, setan nek lanang setan wedok. Semono nalikane nganggo, nalikane nyopot pakaian,
San maca bismillahirrahmanirrahim baru dicopot supaya pakaiannya mau cek gak dinggo setan. Iku sindiran gak barokah lah. Apa maneh mangan, apa maneh ngombe. Wong sing mangan gak maca bismillahirrahmanirrahim, setan ikut-ikutan makan, panganane gak barokah. Semono uga nalikane ana wong ngombe dadakan gak maca bismillahirrahmanirrahim, langsung ceglok setane ikut-ikutan ngombe. Saiki apa maneh sing biasae wong lali maca bismillahirrahmanirrahim, iku nalikane kumpul bojone, ana wong kumpul bojone dadakan gak maca bismillahirrahmanirrahim, setane melok ngrewangi. Melok numpaki setane iku nek ndure, melok gendut-gendut setane. Babiku sampean titeni, besok nek sampean wis rabi, lanang-lanang sing kakik iku nek kumpul bojone aja lali maca bismillah dhisik supaya gak direwangi setan. Sampai no Al-Quran Gusti Allah ngendika wasyarikhum fil amwali wal aulad. Sing cara Jawane setan itu selalu ngerewangi menungso di bidang dolek duit, fil amwal wal aulad, lan di bidang gawe anak. Jadi akeh lho setan-setan melok kongsi mbek sampean di bidang gawe anak, mergo gawene gak tau maca bismillah. Lah rata-rata wong gawe anak iku kelalen gak maca bismillah. Apa maneh sing wedok tambah lali pleng, gak eling babar belas maca bismillah. Sing lanang padha ae tambah nemen, gak eling babar belas malah digas ngono ae. Khususé sampean nalikane ape nyupir, penumpak sepeda motor aja lali maca bismillahirrahmanirrahim dhisik, supaya setan gak melok numpak. Nek sampean numpak bis sepeda motor gak maca bismillah, setane bonceng. Adean garai kelis kempos, kaya apa setane dinjot-njot nok ngurine. Dadi bismillah iki betul-betul mbarokai. Nek iso gerak-gerik sampean lapo ae aja lali sampean maca bismillah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal muallima, sak temene Pak Guru. Pak Guru cek Bu Guru padha ae. Pak Guru Bu Guru iku idza qala nalikane ngulangi sapa muallim lisobi maring murite kang cilik. Bu Guru kanak-kanak iku lho, nalikane ngulangi murite sing cilik-cilik sek kanak-kanak, ngulangi apa? Kul ngucapo sira ing bismillahirrahmanirrahim. Bocah sek cilik diulangi maca bismillahirrahmanirrahim sampai fakola mongko ngucap sapa sobia ing bismillahirrahmanirrahim, sampai bocah cilik iku mau iso maca bismillahirrahmanirrahim. Muga diulangi Bu Guru kanak-kanak, diulangi Pak Guru kanak-kanak. Lho kaya apa bonuse Pak Guru, bonuse Bu Guru marang sing ngulang murite maca bismillahirrahmanirrahim sampai iso maca
kutiba mongko den tulis jare Kanjeng Nabi den tulis kutibane sitok ayon maneh keluwean kutiba mongko den tulis lil muallimi maring Pak Guru wali sobi lan kedue bocah cilik wali abawai lan maring wong tuwa lorone sobi baro atun apa bebas minan nari sanga siksa neraka. Dadi Pak Guru Bu Guru sing gelem ngulang murite sing sek cilik ngulang bismillahirrahmanirrahim sampai murite iso maca fasih bismillahirrahmanirrahim. Jarine Kanjeng Nabi temen Bu Guru Pak Guru lan bocah sing sek cilik mau lan wong tuwa lorone bocah cilik mau dicatet bebas sangka geni neraka, bebas sangka ancaman neraka. Apa sebabe? Ya saking senenge Gusti Allah marang bocah sing iso maca bismillahirrahmanirrahim. Saking senenge sampai Gusti Allah janji marang bocah sing pinter maca bismillahirrahmanirrahim sak Pak Gurune sing ngulang lan sak wong tua lorone sing ngongkon ngaji, dijanji Gusti Allah bisa no akhirat bebas saka ancaman geni neraka. Kan enteng iki apa abote. Inilah bonus-bonuse Gusti Allah sing dijanjekno marang wong sing pinter maca bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillahirrahmanirrahim itu bukan kok maknane, bukan kok artine tok sing ditujukno, tapi sing paling penting bismillahirrahmanirrahim adalah khasiate sing luar biasa kok cara kelopo lengane. Di antara khasiate bismillahirrahmanirrahim sing paling dijaga-jagakno yaiku nek ana bocah pinter maca bismillahirrahmanirrahim, bocahe Pak Guru sing ngulangi lan wong tua lorone dijanji besok bebas saka ancaman geni neraka. Padahal sampean kabeh sakmene akeh iki padha pinter-pinter maca bismillahirrahmanirrahim, tapi mergo bendina petuk dianggap barang biasa. Bismillah adalah luar biasa, dan bismillahirrahmanirrahim gumantung keyakinane wong sing maca. Nek wonge mantepe setengah mati ya padha karo oparane aki no ampere gede, tapi nek wong gak patek mantep ya cara aki ampere kosong, butuh diseterekno. Lah rata-rata sampean kabeh ring bismillahirrahmanirrahim iki gak patek percaya. Akibate kaya apa? Ya kaya muspro. Wis saiki ditata mulai keyakinane. Bismillahirrahmanirrahim iku iso khasiate gede. Supaya khasiate gede syaratnya kudu yakin, kudu mandi, nek iso dilakoni. Kok kabeh iku nek dilakoni iku malah dadi mandi. Kok cara bendo disah supaya landep kena ngetok apa-apa, kena negor gedang, negara wit klopo, syaratnya bendo mau disah. Lah ngesahe bendo yang ngono osok-osok, lah ngesahe bismillahirrahmanirrahim supaya mandi. Iku sampean lakoni, sampean waca paling saithik 7 dina, saben-saben bakda salat. Ping pira Pak macane?
ping 786, ojo ditambahi ojo dikurangi, iku harga mati. Iku carane asah-asah bismillahirrahmanirrahim supaya mandi ben mari salat diwaca ping 786 suwene 7 dina. Mariku sing sering sampean waca nek iso sedina suwengi sepisan nae sekali maca jumlahe 786. Engko nek sampean butuh apa-apa tinggal gunakno bismillahirrahmanirrahim sebagai donga. Engko lak malih mandi nek kanggo apa-apa. Tapi syaratnya kudu mantep, kan gak mantep ya muspro manjene sampean gak mantep. Iki tak terangno dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi satu persatu. Ono canok siji ning kitab diterangno. Ana wong wedok saben gerak, saben gerik maca bismillahirrahmanirrahim. Dadi tiap diceluk bojone, durung ngomong ring bojone, ampe ring didik bismillahirrahmanirrahim ten pasar. Ditakoni tekon dindik bismillahirrahmanirrahim keng jeding. Dadi tiap ape ngomong apa ae dibuka bismillahirrahmanirrahim. Sampai sabojone sampai pegel. Saithik bismillah, saithik bismillah. Pegeli bojone sampai dipraktekno. Bojone iku teko nggone pasar mbuntel watu dibuntel karo setangan, tak bijukane cek kapok. Bareng mulai nggo watu buntelan setangan ngomong ring bojone, "Lho, tak olehno roti." Dijawab bismillahirrahmanirrahim, matur kasuwun. Dibuka lah kok dadi roti temen. Bojone tenger. Bojone wedine setengah mati. Wah, pompong durung aku. Engko nek disot dadi ndot temen aku. Dadi bismillahirrahmanirrahim iki mandine setengah mati nalikane sampean lakoni. Carane ya ngono mau supaya iso mandi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nas utawi api-apike menungso, wa khairuman lan api-apike wong yamsi kang mlaku sapa man, mlaku-mlaku alal ardi ana ing dhuwuring bumi. Api-apike menungso ana jagat raya iki jare Kanjeng Nabi. Api-apike menungso sing mlaku ana dhuwur bumi iki yaiku al muallimun. Pira-pira wong kang ngulang-ngulang agama kabeh. Nek sampean takon, nek sampean ditakoni apik-apike menungso, apik-apike wong sing klumar-klumur nok dhuwur bumi iki sapa? Jawabe Kanjeng Nabi, yaiku wong sing ngulang-ngulang agama kabeh. Sampeyan Al-Qur'ane Gusti Allah ngendika, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Sampeyan kabeh bakal dadi apik-apike menungso nok jagat raya iki. Nalikane sampeyan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Gelem amar ma'ruf nahi mungkar, cara saiki ya dadi Pak Guru. Dadi sampean kabeh dicalokno nok kene dadi calone wong sing ngulang-ngulang agama. Hati-hati karo wong sing ngulang agama. Mergo wong ngulang agama iku jare Kanjeng Nabi apik-apike menungso nok dhuwur bumi iki.
ulama khalaqaddin semongso-mongso rusak apa agama jadduhu mongko berjuang no sapa muallimun hu ing din. Wong kang ulang agama sing model kaya apa sing dadi jare Kanjeng apik-apike menungso nek dhuwur bumi iki, yaiku wong sing ulang agama nalikane agama rusak dheweke rina wengi mikirno nata agama, berjuangno agama. Nek biyen berjuang agama iku liwat perang zaman biyen, memang situasine zaman biyen zaman Kanjeng Nabi pakai perang. Tapi nek saiki berjuang agama pakai pendidikan agama, khususnya pondok-pondok, madrasah. Iki kabeh berjuang nokja agama zaman saiki. Tapi saiki nek selip pendidikan kalah, ya padha karo berjuang agamane kalah. Pusat pendidikan agama nok pondok-pondok, dadi pondok aja nganti ketinggalan zaman. Bab iku nok pondok Sunan Derajat kan dirintis kaya apa carane iso nguasai negara melalui pondok. Sehingga gue pendidikan macem-macem, tapi iso melaku bareng. Podo karo montor onderdile macem-macem, tapi satu dengan yang lain iso saling membantu. Ono sing dadi ban, bagian mumet nok ngisor, ono dadi setir, bagian diongkek-ongkek dilas-lus, ono dadi busi sing diobong terus. Pendidikan nok Pondok Sunan Derajat pun begitu. Ono SMP negeri calon camat, calon polisi, ono STM calone insinyur, ono semea calone ahli ekonomi, ono mualimin mualimat calone kiai, dan seterusnya. Ya ikilah namanya pendidikan agama. Lan kene wajib malah ujian negara. Soalnya nek sampean gak duwe ijazah dadi mudin be sampean besok kangelan. Aja maneh kadek tak kepengin dadi presiden. Sebab itu hati-hati lho karo wong sing ngatur pendidikan agama. Soalnya wong sing ngatur pendidikan agama iku jare kanjane api-apike menungso nek dhuwur bumi iki. Sebab iku atuhum padha paringa sira kabeh hum ing muallimun. Nek sampean besok duwe apa-apa, sampean bantu. Sampean diparingi sugih dhuwit, wong sing ulang agama ku sampean bantu dhuwit supaya sampean disenengi Gusti Allah. Sampean gak iso berjuang agama, sampean bantu ae ring wong-wong sing berjuang agama. Iku wis termasuk sampean ikut-ikutan melok berjuang agama. Wala tusajiruhum lan aja padha nentang sira kabeh hum ing muallimun, aja pisan-pisan sawan nglawan, saman nglarakno atine para pejuang-pejuang agama. Mundhak Gusti Allah gak keduga. Wala tuharrijuhum lan aja nyusahno ta nyumpekno sira kabeh hum ing muallimun, aja nyusahno atine pejuang-pejuang agama. Mundhak sampean disusahno Gusti Allah. Kaya apa pejuang agamane Gusti Allah sampean ganggu, sampean olok-olok, sampean pisoi, kena perkara temen sampean karo Gusti Allah. Hati-hati lho. Mudak kualat garai sampan dibendoni Gusti Allah. Iso sampean bantu, nek gak iso aja diganggu. Soal zaman akhir ya wong sing berjuang agama liwat pendidikan itulah
sing iso ndadekno agama iki maju, dadakan diganggu. Mari ya bujat kabeh sampean. Kena bendune Gusti Allah. Tapi aja lali lho. Di mana ana wong berjuang agama pasti nok kanan kirine dialang-alangi. Contohnya Kanjeng Nabi iku lho. Kanjeng Nabi biyen nalikane berjuang agama, ayo sapa sing dadi penghalang pertama nalikane Kanjeng Nabi berjuang agama? Ya keluargane dhewe, ya ponakane, ya misanane, ya pamane. Kanjeng Nabi ya ngono, ya dilok-lokno, ya dipisoi, dilokno tukang santet, dilokno apa, itu Kanjeng Nabi. Sebab itu untuk contoh. Wong berjuang agama iku mesti gangguane akeh. Ganggu kiwa, ganggu tengen. Tapi kaya apa Kanjeng Nabi biyen? Tenang. Soalnya nek ngurusi sing ganggu kiwa tengene gak sida berjuang agama. Wa an Ibnu Mas'ud lan diriwayatno saka Ibnu Mas'ud, sekretaris Kanjeng Nabi kala ngendika, sapa Ibnu Mas'ud, man utahe sapane wong arada iku ngarepaken sapa man ayun jiahu ing yen to nyelametaken ing man sapa Allah minaz zabaniyah sangka malaikat zabaniyah. Atis ata asyara kang 19. Malaikat zabaniyah iku malaikat juru siksa nang neraka. Iku dipimpin malaikat sing kereng-kereng sing gak tau mengsem, jumlahe 19. Malaikat 19 sing bagian juru siksa iku arane malaikat zabaniyah. Hati-hati sampean besok ngarek konangan malaikat zabaniyah, oh dikepruk temen sampean. Malaikat yang paling kereng, paling kejem. Jumlah malaikat zabaniyah ana 19. Nek sampean kepengin slamet bisa nang akhirat gak kena ancamane siksane malaikat zabaniyah sing jumlahe ana 19, sampean maca fal yaqra mongko becik maca sapa man ing bismillahirrahmanirrahim. Sampean sing sering maca bismillahirrahmanirrahim, soalnya bismillahirrahmanirrahim itu hurufnya jumlahnya ana 19. Sama hitung hurufnya 19. Mulai bismillah sampai ar-rahim, mulai ba sampai mim. Sopone wong sing nalikane nok donya seneng maca bismillahirrahmanirrahim sing jumlahe hurufe ana 19. Persis karo jumlahe malaikat zabaniyah sing bagian nyiksa bisa ana ing neraka. Soalnya apa? Bismillahirrahmanirrahim sing jumlahe ana 17 huruf iku nalikane diwaca liyaja'ala supaya ndadekno sapa Allah lahu kedue man bikulli harfin kelawan saben-saben sak huruf minha sangka bismillahirrahmanirrahim junatan ing tameng mingkulin sangka sekabehane mingkuli wahidin sangka saben-saben suwiji sangka malaikat zabaniyah sing jumlahe 17 mau. Dadi bismillahirrahmanirrahim sing saiki diwaca nang alam donya iku kok diselidiki nganggo ilmu alam. Dari ba keluar jadi bion-bion jadi hawa hidup, dari sin yo keluar jadi bion hawa hidup, dari mim yo keluar jadi hawa hidup sing jumlahe ana 19. Iki ilmu alam lho, lan kena dirongsen, kena dipotoi. Tiap-tiap bion satu teko bismillahirrahmanirrahim sing jumlahe ana 19 akan menjelma menjadi tameng sing jumlahe ana 19.
Sing besok tiap tameng siji iso njaga menungso sing maca. Toko gangguane malaikat Zabaniyah ana ing neraka sing jumlahe ana 19. Dadi garis besare wong sing sereng maca Bismillahirrahmanirrahim besok bakal dadi tamenge nalikane dheweke nyabrang neraka, gak sampai kena tamprane, kena gepukane malaikat Zabaniyah sing jumlahe ana 19. Ya padha karo biyen kok diterangno Fatihah iku ana 7 ayat. Sabrangan nok neraka jumlahe uga ana 7. Wong sing maca Fatihah tiap-tiap saayat akan menjelma menjadi perahu-perahu sing standby ana sabrangan neraka sing jumlahe ana 7. Sehingga besok wong sing maca Fatihah besok nalikane nyabrang neraka tinggal numpak perahu-perahu sing dibikin waktu zaman no alam donya lantaran maca Fatihah sing jumlahe ana 7 ayat. Iku Fatihah tiap-tiap saayat menjelma menjadi perahu sing standby ana sabrangan-sabrangan neraka sing jumlahe ana 7. Lah saiki Bismillahirrahmanirrahim sing jumlahe ana 19 huruf. Tiap-tiap sak huruf akan menjelma menjadi makhluk-makhluk sing diarani tameng. Sehingga besok nalikane sampean ape nyabrang neraka akan mati-matian belani sampean, aja sampai sampean kena gepukane malaikat sing paling kereng-kereng sing jumlahe ana 19 sing diarani malaikat Zabaniyah. Ati bejo sampeyan no alam donya dikei Gusti Allah surat, dikei Gusti Allah ayat sing kena kanggo tamenge besok nalikane sampeyan nyabrang neraka. Kok sampeyan kabeh gak mungkin iso mlebu swarga tanpa nyabrang neraka. Neraka mbone gak karu-karuan. Sehingga sama nyabrang neraka butuh kendaraan. Sama nyabrang neraka butuh alat kanggo tolak-tolak supaya besok gak kena gangguan. Alat sing paling top gak ana ngungkuli Fatihah sak bismillah pisan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manut ae sapane wong kanat iku ana ad-dunya apa donya iku niyate man. Sapane wong sing nalikane urip no alam donya niyate kepengin bahagia no donya, kepengin seneng no donya, cita-citane bahagia no donya. Ja'ala moko ndadekno sapa Allah fakrahu ing fakireman baina ainaihi ana antarane mripat lorone man. Wong nalikane urip no alam donya dadakan tujuane kepengin sugih donya brono ana ing alam donya, Gusti Allah bakal ndadekno wong mau serba kurang gak ana titik-titike. Wis akeh tambah kurang, wis akeh tambah kurang. Saiki durung karuan lho. Wong nek donyane akeh kok cukup durung karuan. Durung karuan nek wong donyane saithik iku kok kurang durung karuan. Akeh banget saiki wong sing duwe sepeda ontel wis ayem wis tengah mati. Diponcal-pancal wis senenge dudu-dudu boncengan sak bojone ngangkrok padahal sepeda ontel. Ayem wisan. Tapi akeh banget saiki wong sing di pesawat terbang pirang-pirang sek kurang. Kok pakai uang bank. Ge nyaur kono utang kene. Ge nyaur kene utang kono, jare wong Jawa gali lubang tutup lubang. Tambah akeh donyane, tambah akeh utange.
tambah akeh duwike, tambah akeh kebutuhane, sehingga gak ana cukup-cukupe. Iku pirang-pirang suwe-suwe sampai stres mergo kurang. Kaya apa asale duwe sepeda ontel wis ndek dhuwit 10.000 ayem ring pasar sak bojone tuku iwak, tuku jangan-janganan, tuku beras wis cukup, mulai diliwet wis mangan segone kemebul, padahal mek duwe dhuwit 10.000 bareng ndek sepeda motor siji maneh duit 50.000 gak cukup, ge tuku bensine, bensin larang, tuku uline, tuku bane macem-macem. Duit 10.000 asale cukup, lega nalikane sepedaan ontel, bareng sepedaan motor 50.000 gak cukup, ge siji maneh bareng motor. Bareng di motor 500.000 gak cukup. Durung di sepur, durung di pesawat terbang, ayo. Dadi wong iku nalikane tujuane uripe ingin bahagia di dunia, gak kira ana cukupe, tambah akeh tambah kurangi, tambah akeh tambah kurangi. Begitulah jarene Kanjeng Nabi. Sampai wafaro kolan misai sapa manha ing donya. Arghaba khale luwih seneng-senenge barang ya kuno kang ana manfiah iku ing dalem donya. Nalikane donya dikumpulno asale ndok dhewe-maneman dadekno pitik dhewe-maneman dadekno wedhus dhewe-maneman direwangi nyolong-nyolong rambanan dadekno sapi sak pirang-pirang dadakan ditinggal mati. Ayo sapine ring ndi? Ya keleleran no alam donya dikei rebutan. Ya nek duwe anak ana sing maris bareng gak duwe anak dhewe-maneman ditinggal mati. No kuburan kelongkongan gak nduloni yo Pak eman-eman rino lan wong edong bareng wis akeh lah kok tak tinggal mati. Ngerti yo biyen Pak kaset gak ana gunane. Sampe no Al-Qur'ane wong ngono disindir karo Gusti Allah. No alam kubur tangisan Cina. Njaluk ring Gusti Allah, Gusti kula sampean uripno sediluk mohon Gusti. La ali an a'mila sholihah, kula tak nglakoni apik Gusti, sapi kula badhe kula sedekahno ring masjid. Wedhus kula badhe kula sedekahno ring langgar. Dunya brono kula badhe kula sedekahno ring pondok. Jawabe Gusti Allah, kalah kaset. Kadung mati ugi ape sedekah. Biyen sak urip lha apa? Plongak-plongok ora iso. Ya ikilah menungso. Dhewe-maneman suwe-suwe ora koman. Siji waman utahe sapane wong takun iku ana al akhirat apa akhirat. Iku niyatahu niyate man. Siji karone ana wong urip nang alam donya tujuane kepengin bahagia besok nang akhirate. Wis nang donya pirang dina jare wong Jawa nang donya mek mampir ngombe. Wis gak usah bahagia nang donya sing tak doleki, tapi kaya apa supaya iso bahagia nang akhirat. Wong nek uripe kepengin bahagia no akhirat, ja'ala moko dadekno sapa Allah ghinahu ing rumangsa cukupe man, rumangsa cukupe fi qalbihi ing dalem atine man. Wong sing uripe waktu urip alam donya kepengin bahagia no akhirate, wong mau bakal diparingi Gusti Allah uripe rumangsa cukup. Ya iku duit 10.000 wis cukup, duit 5.000 ya cukup. Pancen duit saithik ya mangan iwak jui digoreng wis kremes-kremes enake setengah mati campur sambel terasi. Ndek duit satu akeh iwak 10.000, duit 10.000 oh iso tuku wak apa? Wak gembung campur iwak
Tapi nek duwike pirang-pirang 20.000 iso tuku tongkol. Dadi cukup. Angger sampean enake perkara larang durung karuan lho nek. Warung sing larange setengah mati kok enak durung karuan. Oh enak panggonan ana ilat. Nek weteng wareg masih dikeki mangan sing enak, muak. Tapi nek weteng lesu, wetenge lesu campur ngelak, maring nerakal, wis nok pojokane Tegal, lungguh watu, mangan sego jagung, sambel terasi, wis gak mupakat, campur ngombe banyu jeding, ceglok. Alhamdulillah. Bareng wong wetenge wareg ayo diombeni es campur muak iki apa kok mblenek kabeh. Dadi sing garai enak itu bukan kok larange panganan, tapi sing garai enak iku apa? Ya cangkem sing butuh direwangi sehati cangkeme sehat, awake waras, wetenge lesu, ya gak ana panganan gak enak. Ya tak critakno bolak-balik kene durung tau mangan enak, ngungkuli mangan jaman aku nok pondok biyen. Biyen nok pondokku ngliwet cah gak kaya saiki ngono. Gak sempat ngliwet ning sekolah mulai subuh sampai isya. Ngliwet, pas ngliwet tak tublek beluwek ndure kei sambel ngrasakno terasine. Wis enake gak umpakat. Mari ku kendile tak isane banyu jeding. Iya temenan jaga kok idongeng. Mari mangan sego liwet kendil diangkat diombe ceglok enak sampai saiki terbayang-bayang biyen kok enake ngono yo nek mangan. Yo kok waras gak tau gering. Sing wis dihati-hati, dijogo-jogo sek gering mati. Padahal wedine karo penyakit setengah mati. Nah, kena penyakit tak ndewek ta biyen mulai paling sembrono karo penyakit, nyatane yo penyakite wedi karepe dhewe. Wis dadi maksude nek ana wong ingin bahagia di dunia, temen uripe mau serba cukup. Wan jama'a alaihi doi atahu lan ngumpulno sapa Allah alaihi ing atase man doi atahu ing kasio-sione man uripe gak karepe dhewe. Uripe tentrem ayem mergo tujuan uripe bahagia no akhirate. Ana macem-macem diwasi ae. Wa farokolan misai sapa manda ing donya azadama ing luweh sengit-sengite barang yakunu kang ana manfiah kowe dalem donya. Bareng wis tuwa gak kerasan no alam donya lha apa no donya suwe-suwe. Mergo rumangsa no akhirat wis duwe sangu pirang-pirang. Nah ikilah sampean saiki pompong nok pondok harus ngumpul saldo pirang-pirang lho. Khususnya saldone melalui ngakeh-ngakehno maca bismillah, ngakeh-ngakehno maca Fatihah. Supaya sampean besok nalikane ape mati, wong nek ape mati kan disudohno ya. Dadi jarene siji ning hadis nek wong ape mati disudohno. Kalau calone panggonanmu besok kaya apa nggih Gusti pejah nggih pun dadi malah seneng. Mergo mati wis disudono dhisik calone panggonane, tapi siji karo wong sing kelakuane ala. Bareng ape mati disudono kok calonane panggonanmu neraka kono ya sambate huru-hara gak karu-karuan. Kala ngendika sapa Kiai Sahal At-Tusturi, mausia ora den durakani sapa Allah bimaksiatin kelawan sijining maksiat azama kang luwih agung minal jahli ngungkuli bodho. Maksiat sing paling gedhe dosane
paling gede resikune gak ana maksiat sing ngungkuli bodho. Dadi wong nok donya dadakan goblok. Bodho salah sijining kesalahan sing paling gede. Gara-gara bodho semuanya gagal. Kila den dawaken hal ta'rifono tesemrap jenengan saean ing suwiji-wiji asada kang luwih nemen minal jahli ngungkuli bodho. Mbah Yai Sahal napa sampean semerap sing langkung nemen daripada bodho? Bodho jare gede-gedene kesalahan, enten ta sing luwih gede ngungkuli bodho? Kesalahane kala ngendika Mbah Yai Sahal naam, iya ana sing luwih nemen daripada bodho. Napa Mbah Yai Sahal? Yaiku al jahlu bil jahli. Al jahlu orang ngrumangsani bil jahli kelawan bodhone. Wong bodho gak ngrumangsani bodhone ya ngeminter. Nek wong bodho ngrumangsani bodhone kan gelem belajar. Wis salah bodho gak ngrungangsane dheweke bodho. Dadine ya kaya apa? Plonga-plongo belajar gak gelem. Senengane ontran-ontran nok ndi ae panggonane mbujat rono mbujat kene. Ya nek mbujat kono mbujat kene iku mau urusane durung bujat ring urusan masyarakat. Nek bujat urusan wae masyarakat kena perkara temen. Li anna jahla bil jahli karena sak temene orang ngrumangsani bil jahli kelawan bodhone. Ya sedu iku mbuntoni apa jahlu bil jahli bil kuliah kelawan sekabehane utawa babar pisan babat ta'alum ing nglawangi belajar. Gone wong bodho gak ngrumangsani bodhone iku gak gelem belajar. Tapi nek ngrumangsani bodhone ya takon dhisik. Takon dhisik akibate ya gak keliru wong takon, gak gelem takon. Wong dikanane gak ngerti ku takon dhisik. Grudak-grudu gak nek takon akibate keliru. Kena perkara. Bodho sing paling nemen yaiku gak ngrumangsani bodhone. Faman lutani sapane wong yadzunnu iku nyono sapa man binafsi marang awak dhewe ne man anau sak temene man alimun iku pinter fa kaifa ta'alam mongko kaya apa gelem belajar sapa man. Sopone wong sing nyonone dheweke mau pinter ya dheweke gak gelem belajar. Wong rumangsa dheweke pinter sebab nek iso takon cek gak kesasar takon dhisik lho kek napa tak asal usule takon engko dikandani. Wong nek rumangsa dheweke pinter ya gak gelem belajar wong rumangsa pinter. Nek iso aja sampe sampean rumangsa pinter, rumangsa sek bodho supaya gelem belajar. Wakadzali kalan yo kaya mengkono-mengkono. Qaulu Sahal, dawuhe Ki Sahal, kesalahan sing paling gede yaiku kesalahan gara-gara bodho afdalu maute utama-utamane barang uti akang den taati. Den taati sapa Allah bilantaran maikal ilmu ibadah sing paling top gak ana ngungkuli ibadah pinter ngaji duwe ilmu. Oh gara-gara pinter barang-barang sing asale salah malah iso dadi bener. Gara-gara bodoh barang-barang bener iso dadi salah. Waroksul ilmi utai pusating ilmu al ilmu ngrumangsani bil ilmi kelawan duwe ilmu.
Wong duwe ilmu sing paling top yaiku wong sing ngrumangsani nek dheweke mau duwe ilmu. Nek rumangsa sampean duwe ilmu ulangno. Wong sing bodho-bodho iku kandhanono supaya cek dadi wong pinter. Wong pinter kok lolok melok ngerakal campur angon wedhus ya aja. Wong pinter iku harus ngulang. Wong pinter gak gelem ngulang aneh-aneh ae. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'dzaru ora bakal den sepuro al jahilu sapa wong kang bodho alal jahli gara-gara ora ngerti. Dadi besok nang akhirat gak iso. Kok banjur nang kula mboten ngerti Gusti. Oh salahmu kan gak ngerti, kena apa biyen gak belajar? Oh kena. Nah kula mboten ngertos. Ndak bisa alasan kula mboten ngertos. Tetep bisa nang akhirat kena perkara, kena siksa gara-gara kena apa sampean kok gak ngerti? Kena apa sampean kok gak gelem belajar? Wala yakhillu lan ora halal lil jahili kedhe wong kang bodho. Apa ayasku tayen to meneng jahil ala jahli ing atase bodho ning jahil. Wong bodho iku gak kenek banjur tinggal diam. Wong bodho kudu belajar. Belajar iku bukan kok sampai rabi, tapi belajar iku sampai mati. Wong gak rabi leren. Padahal sek bodho. Sopo tangge undang-undang belajar sampai rabi. Walalil alimi lan ora kedhe wong kang pinter apa ayasku tayen meneng sapa alim ala ilmi ing atase ilmu ning alim. Semono ku sampean bisa nek dadi wong pinter mulih teko pondok ulangno ilmune. Khususe tata krama diulangno. Supaya wong-wong cek duwe tata krama. Kadang-kadang sing repot sing nok pondok diulang tata krama, sing bajak lho sing gare kena perkara sok-sok. Sekolah bajak-bajak. Nok dalan ikut-ikutan, katut-katutan. Sing nok pondok sik bejo biasa sik kena dielingno. Padahal sing sekolah nok kene sebagian ono sing bajak. Sok-sok kena perkara. Wa qala ngendika sapa bandum setengah ulama idza abghadha nalikane geting sapa Allah abdan ing kawula atau moko paring sapa Allah ing abdan salasan ing telung perkara wa mana ala nyegah sapa Allah ing abdan salasan ing telung perkara. Gusti Allah nek geting karo menungso. Menungso bakal diparingi Gusti Allah telung perkara lan dilarang dijaga Gusti Allah sangka telung perkara. Iku tandane menungso digetingi Gusti Allah. Siapa mereka? Atahu suhbatas sholihin, paring sapa Allahu ing abdan suhbatas sholihin, ing kekancan karo wong bagus-bagus kelakuane. Wa mana ala nyegah Allahu ing abdan al-qabula ing nampa mindu sangka sholihin. Sapa pondok turu pondok adus nok pondok tapi gak iso ngaji plongak-plongok. Iki tandane wong digetingi Gusti Allah. Medine sapa pondok kan ya harus pinter ngaji. Anak pondok 20 tahun iso apa blas gak iso apa-apa. Kok aneh. Iki arane wong gak oleh barokah pondok. Gunane apa nek pondok plongak-plongok sampai 20 tahun. Wae ngaji turu. Biar ngaji melek. Ngono ta. Ya iku tandane wong sing gak digetingi, wong sing digetingi Gusti Allah. Mesti nek pondok ya harus pinter. Konconan wong apik kelakuane tapi gak iso niru marang kelakuane wong sing apik mau. Wa atahul a'mal,
Wa ato lan paring sapa Allahu ing abdan al-a'mal ing pira-pira nglakoni kebagusan, nglakoni as-sholihah ing kebagusan. Wa mana ala nyegah sapa Allahu ing abdan al-ikhlas ing ikhlas. Di antara wong sing digetingi Gusti Allah maneh wong mau gelem nglakoni apik tapi gak iso ikhlas. Ibadahe bukan krana Allah, krana Pak Lurah. Ibadahe bukan krana Allah, krana kepengin dilem wong. Ngene iki tandane wong sing gak bejo. Wong karek nata ikhlas lillahi ta'ala tok lho kok gak gelem. Gelem sedekah nek diumumno nang surat kabar. Derek wis baru gelem. Fiha ing dalam amal. Wa atahul hikmata wa mana'ahu sidqa fiha wa atolan paring sapa Allahu ing abdan al hikmata ing hikmah. Ing dadi wong sing bijaksana, wong pinter, tapi wan mana ala nyegah Allahu ing abdan asyqa ing temen fiha ing dalam hikmah. Diparingi uteke urip tapi gak didus. Gak disiplin, gak temen. Sakjane wong iku kok gelem temen ngono wis kaya apa. Tapi gak temen kaya apa. Dadekno supir mbujukan. Dipasrahi wong penggawean korupsi, dadekno camat gentonan. Ya bubrah kabeh iku tandane wong sing gak bejo, tandane wong besok bakal gak selamat nok neraka. Kancanan wong apik gak iso niru kaapiane, iso nglakoni apik gak ikhlas, uteke urip gak jujur, iku tandane wong calone bujat. Nah sekarang ganti soal jawab tapi Sabtu 2 karena saya mau pengajian ke Tuban. Nah ganti yo. Apakah orang yang punya ilmu Poncosono apa cah kok takon aneh-aneh? Kalau meninggal bisa hidup lagi. Iku ceritane biyen sing diarani Resi Subali. Iku punya aji-aji jenenge Poncosono. Resi Subali iku aji-ajine dipenakno ring gone Prabu Dasamuka. Dongengane jarene wong sing diaji-aji Poncosono iku gak iso mati, nek mati urip maneh, nek mati ngambah lemak urip maneh, ngapi mati ngambah lemak urip maneh jarene. Tapi nyatane Prabu Dasamuka tambah diberki gunung karo Anoman kiek-kiek. Wis gak usah bakas ngene iki, cilik-cilik kok. Poncosono barang. Iku dongeng nok wayang kono lho. Gak usah dipercaya ngono-ngono iku nggarai mala petaka. Wong gek Nabi Muhammad be sedo kok. Nabi Adam be sedo kok, Nabi Nuh sedo kok. Iku hanya cerita-cerita bohong. Apakah boleh menyaur hutang puasa diganti dengan uang sedekah? Tidak boleh, kecuali wong sing wis gak kuat poso. Lah harapan poso sudah ndak ada. Lah kaya apa wis gak kuat teman-teman kok wis tuwek ngerokak. Lah iku iso diganti dengan bayar mut. Tapi nek ngene-ngene gak oleh, saya sehat-sehat kok gak poso bayar duit. Sopo sing ngarane oleh? Tidak boleh. Bahkan nek sampean gak poso kudu diganteni poso. Lan kudu dikandani ojo sampai besok keterjang poso maneh. Nek keterjang poso maneh kejaba ngandani poso kena bayar dendan. Yaiku bayar beras wedok-wedok sing haid pirang dino harus ditotal, ojo nganti dikandani sampai poso maneh. Dadi kudu sadurunge ulan poso wis dikandani pirang dino. Gak ngono kena perkara ya.
Saya mau tanya, mengapa Rasulullah tidak boleh digambar wajah beliau? Sopo sing ngarani gak oleh? Gak ono kok gambare Kanjeng Nabi. Gak wani mbak gambar Kanjeng Nabi, gak ono sing wani. Gambar Syekh Abdul Qadir Jailani ngarang. Wong gak tau petuk kok. Oh iya iya. Sayyidina Ali wali songo lho ono gambare ngarang, sopo sing gawe ngono ku. Kok isone iku lho. Wis gak oleh gambar Kanjeng Nabi barang dilarang, gak oleh. Gusti Allah kan apa gambar paling benci nek ana wong sing tukang gambar. Hadis asli lho iku. Dadi Gusti Allah nglaknati ring tukang-tukang gambar. Awas aja gambar-gambar. Gambar apa? Gambar wong, gambar makhluk hidup. Nek gambar gunung gak apa-apa. Apakah betul kalau hafal Asmaul Husna jaminannya surga? Sampai iso ngelakoni Asmaul Husna sing jumlahnya 99 dijanji Kanjeng Nabi bakal mlebu swarga. Memang iya. Wong asal mati nesek mati Islam kapan-kapan akan masuk surga. Tapi nek mati wong mati kafir, harapan masuk surga tidak ada. Lan sampean kudu ngerti swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa. Sapa sing mati gawa dosa kepeksa harus dipanggang dhisikno neraka. Asmaul Husna padha karo pemancar-pemancar sing dipancarno Gusti Allah ring alam donya. Sebab itu nek sampean njaluk apa-apa ring Gusti Allah, gunakno Asmaul Husna. Cocokno mergo Asmaul Husna sing jumlahe 99 iku ana cak-cakane dhewe-dhewe. Jarno Al-Qur'ane Gusti Allah ngendika falillahil asmaul husna fad'uhu biha. Gusti Allah duwe Asmaul Husna sing jumlahe 99 nek sampean njaluk apa-apa gunakno Asmaul Husna. Ben esuk nek ngaji diceritakno besok nek sampeyan wis metu sekolah melok ngaji esuk di situ diceritakan cara penggunaan Asmaul Husna satu-satu. Bagaimana hukumnya kalau pelaksanaan sholat fardu dengan sholat ba'diyahnya berjarak lama? Ora apa-apa. Mari sholat fardu terus wiritan dhisik. Mari wiritan baru sholat ba'diyah, ndak apa-apa. Sholat ba'diyah itu sholat sing dilakoni, sholat sunat sing dilakoni sakwuse sholat fardu. Lan iku gak ono batas sampai pirang menit antara ba'diyah karo sholat fardu. Upamane di sela-selane wiritan dhisik ora apa-apa. Lah apa ngono bingung karepe dhewe. Semono kok sholat qobliyah. Sadurunge sholat fardu iku disunatno sholat sunat. Mari sholat sunat ngenteni imam gak teko-teko ora apa-apa. Karo ndonga, soalé donga paling mandi ora ana ngungkuli donga antara adzan lan qomat. Manfaatno kanggo ndonga sambil nunggu imam. Saya mau tanya, bagaimana sholawat Sulaiman itu? Terima kasih ono sholawat Sulaiman barang iki lho. Iki sapa sing ngulangi? Sing ono iku oparane iku Hizib Sulaiman iku ono, tapi gak usah diulangno iku rahasia. Besok nek kapan sampean wis ngaji kitab Ihya iku nek kono ono. Ini gak oleh diulangno, gak krungu wong akeh. Undi ya. Sitongkas waktune entek aku dinteni wong Tuban. Bagaimana cara menghilangkan balak? Carane ngilangno blai yaiku aja lali maca ayat kursi esuk ping 3 sore ping 3. Nek sampean maca ayat kursi ping 3 esuk jarine Kanjeng Nabi sampean insyaallah bakal selamat sampai sore. Nek sampean maca ayat kursi sore insyaallah sampean bakal selamat sampai esuk. Nek sampean maca ayat kursi esuk sore bakal selamat terus. Dadi nek kepengin gak kenek keblaen aja lali ben esuk sore maca ayat kursi ping 3.
Bahkan penyakit sakjane nyerang gak sida. Ana flu burung enteng. Kaya apa carane nolak? Maca ayat kursi esuk gak bakal kena flu burung sampai sore. Maca ayat kursi sore gak bakal kena flu burung sampai esuk. Nek maca esuk sore gak kena flu burung. Lha apa kok gegeran? Baku cah pondok aja lali yo. Esuk ping 3 sore ping 3 maca ayat kursi cek gak kena penyakit nok pondok iki. Ayo, kate ana sing kena penyakit berarti gak maca ayat kursi. Lali sawangane. Iku carane tolak belai sing paling mandi gak ana ngungkuli maca ayat kursi. Mandine ayat kursi ku ana buntute ayat kursi. Apa? Wala yaudu hifdzuhuma wa wal aliyyul azim. Iku mandine setengah mati ipat-ipati. Aja maneh katik bangsa penyakit biasa, setan jin priprayangan gak wani. Nek sampeyan wis maca ayat kursi, mergo nek buntute iku mandine dudu-dudu. Ayat kursi kekuatane 12 jam. Nek sampeyan maca 12 jam ditanggung bakal diparingi Gusti Allah selamat. Nek mari 12 jam maca maneh supaya cek gak belai. Dieling-eling ayat kursi ping 3 esuk, ping 3 sore diwaca. Iku kanggo tolak belai. Wis kumpul lagi besok maneh. Cukup sekian saja. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum. Barusan kita dengarkan bersama kajiannya. Mudah-mudahan bisa menambah wawasan kita serta pengetahuan kita, sehingga kita bisa menambah wawasan dan menjadi insan pribadi yang lebih baik lagi. Apabila dirasa ini bermanfaat, jangan lupa share ke media sosial kalian semua agar channel ini bisa memberikan manfaat kepada lebih banyak orang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.